Halo Lur, mae dina iki arep masak sambal goreng ati. Bahan utama ana kentang, campuri kretek, ati karo kapri. Oh ya Lur, tak kei pete. Dinggo ambon-ambon, aromatike godhong salam, serai, saos, godhong jeruk. Iki engko bumbune enek, brambang, bawang, miri, lombok gede, lombok cilik, kunir, jahe. Wis Lur, kentange ndang tak onceki. Diirisi kotak-kotak Lur. Digodhog sik Lur ngono lagi digoreng. Ben warnane ayu kaya aku Nur. Bune tak halusne karo nunggu kentang ben mateng. Iki lho Lur, masakane mae dina iki. Sambal goreng kentang. Ayo diincipi sik. Enak tenan lho sambal goreng kentange mek pinten. Aja lali nek masak kaya mae ngene iki. Wis ya Lur, ngikutono videone mae selanjute. Matur nuwun.